Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah sugeng pepanggihan malih kalian Ibu Sri Hartini wonten ing piwulang basa Jawi. Saderengipun dipun wiwiti, monggo sami ndedonga. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan seger kuwarasan. Saklajengipun lare-lare kedah tansah ngleksanakaken protokol kesehatan. Inggih menika setunggal mencuci tangan, kaping kalih memakai masker, kaping 3 menjaga jarak. Saklajengipun pertemuan ke-8 menika Bu Guru badhe nerangaken babagan nulis aksara Jawa. Sabanjure Ibu bakal nerangake kanthi cekak babagan aksara Jawa. Aksara Jawa iku cacahe ana 20 huruf. Uga bisa diarani aksara legena utawa denta wianjana. Lan saben aksara legena iku ana pasangane. Sing gunane pasangan mau kanggo nyambung wanda, sigeg utawa wanda mati lan wanda candhakipun. Sabanjure asale tulisan Jawa dhewe dudu saka tlatah Jawa utawa Indonesia, nanging asale saka negara India. Kang perlu digatekake bab nulis aksara Jawa iku ana 8 werna. Sepisan aksara Jawa dhewe utawa aksara legena, kaping pindho pasangan aksara Jawa, kaping 3 sandangan aksara Jawa, kaping 4 angka Jawa, kaping 5 aksara murda utawa huruf besar, kaping 6 aksara swara utawa vokal, kaping 7 aksara rekan lan kaping 8 tanda baca. Coba gatekno wujude aksara Jawa lan pasangane iki. Terus yen wis disalin lan ditulis ana ing buku catetan basa Jawa. Coba bocah-bocah gatekno pasangan huruf Jawa iku ana sing manggon ing sampingi huruf, yaiku ana 3 cacahe pasangan ha, sa lan pa. Sakliyane manggon ana ngisor huruf sing cacahe ana 17. Aja lali bocah-bocah iki dicathet lan diapalake sukmen kanggo bahan ulangan. Sakwise mbok gatekake bab pasangan mau, ing aksara Jawa iku ben bisa muni kudu disandangi. Mula pasangan karo sandangan iku beda. Lah sandangan dhewe ana ing aksara Jawa iku dibagi dadi werna 3. Sing sepisan jenenge sandangan swara utawa vokal utawa huruf hidup. Kang wujude wulu iku gantine i, pepet iku gantine e, suku iku gantine u, taling iku gantine e, taling tarung iku gantine o. Sandangan kang angka 2 yaiku sandangan wianjana. Wujude ana werna 3. Siji cakra yaiku gantine ra manjing, tegese manjing iku ana tengah. Angka 2 cakra keret iku gantine ra manjing, ra ana tengah. Nomor 3 pingkal gantine ya manjing yaiku ya ana tengah.
Sandhangan kang angka 3 ya iku sandhangan panyigek. Sandhangan panyigek iku wujude ana werna papat. Sepisan iku jenenge cecak, iku gantine ngomati. Ana sing nomor 2 layar iku gantine romati. Nomor 3 wignan iku gantine homati. Sing angka 4 yaiku pangkon kuwi kanggo mematikan huruf di akhir kata utawa kanggo paten ing mburi. Sabanjure sandhangan ana werna 3 mau kudu mbok catet, aja lali dicatet lan disinau sok bakal kanggo bahan ulangan. Kanggo latihan bocah-bocah nulis Jawa, iki tak paringi tugas ditulis nganggo aksara Jawa. 1. Ayam kate. 2. Tuku buku. 3. Gethuk lindri. 4. Mangan salak. 5. Arep sinau. 6. Sandal jepit. 7. Golek iwak. Yen wis kirimen kanthi difoto lan dikirim lewat WA-ne Ibu Sri Hartini kanthi nomor 0812 2596 4352. Tak kira pertemuan kaping 8 iki tak cukupi semene dhisik. Muga-muga apa kang disinau bisa manfaat kanggo bocah-bocah kabeh. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.